Tepangaken nami kula Faiz Putra Nadi Sanjaya absen setunggal welas. Tepangaken nami kula Aurelian Gepremanati absen 8. Tepangaken nami kula Sabri Hirja Trisnanto absen 28. Tepangaken nami kula Jessica Anastasia nomor absen 18. Kepangaken nami kula Frida Ainan absen 19. Kepangaken nami kula Sekar Emendari absen 3 dosa. Tepangaken nami kula Faiz Putra Nadi Sanjaya absen setunggal welas. Tepangaken nami kula Aurelian Gepremanati absen 8. Tepangaken nami kula Sabri Hirja Trisnanto absen 28. Tepangaken nami kula Jessica Anastasia nomor absen 18. Kepangaken nami kula Frida Ainan absen 19. Kepangaken nami kula Sekar Emendari absen 3 dosa. Rembulan ing walike mendung cakrak dening adaptasi saka Eka Patilendo Aneta. Galuh urip karo anake siji Iza ing kutha. Saben dina Galuh kudu dadi ibu lan bapak sekaligus kanggo anake. Sawise pegatan karo Yudi, bojone, Galuh ngupayake ngilani rasa lara ning ati. Nanging saben delok Iza, kenangan lawas tansah bali. Aku arep nganggo baju princess. Celetuk Iza karo sumringah. Galuh mong mesem nanging batine guyub tangis. Iya nduk, nanging rak kabeh inten dadi kenyataan. Saben sore Galuh ngeterno Iza menyang TK. Ing kono guru-guru sering nyeritakake keaktifan Iza. Nanging Galuh ngerti ana kosong ing uripe Iza. Kabeh ambyar nalika Yudi lunga karo wanita liya. Nanging saiki Yudi katon maneh nggawa kado ngajak ketemu. Aku mung pengen delok anakku, Dik, ujari Yudi. Galuh langsung maringi nangis atine remuk. Iza butuh bapak. Senajane atine Galuh isih kebak rasa lara. Sadurunge rampung kabeh, ibu kandung Galuh teka. Sawise pirang-pirang taun pisahan, ibuke ngadhep Galuh neh karo nyuwun pangapura. Galuh, ibu salah wis tinggal awakmu wektu kuwi. Ujari ibune. Galuh nangis ora bisa langsung maaf, nanging atine goyah nalika Iza nyedak nyekel tangane lan kandha, "Biyung, ayo padha bareng." Sore iku mendung, isih ngayut langit, nanging ana cahaya rembulan sumunar ing antarane awan peteng, cahaya pangapura, pangerten lan rasa tresna sing wis suwe dikubur. Pesan moral, kahanan peteng ing urip bisa dadi luwih sumringah. Maneh nalika pangapura lan katresnan dadi dalane. Kaya rembulan sing tetep sumunar senajan dibalik mendung.